Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi bi darain amin. Bismillahi nganggit ingsun kalawan nyebat jenengan Allah. Ar-Rahmani sifat ning Allah kang maparinan nikmat ageng ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi sifat ning Allah kang maparina nikmat alit ing dalam akhirat bloko. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu tawe sadane puji iku lillahi tetep kagungan Allah Rabbil alamin kang maparinan sadaya alam. Wassallalan muga nambihan rahmat sopo Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti ingsun sadaya Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad an-nabi anu jadi nabi wa alihi lan ing keluargane Kangjeng Nabi Muhammad atahirina kang suci kabeh saking kokotor hisi lan maknawi wa sahabatihi lan ing piro-piro sahabatne Kangjeng Nabi ajmaina tegasna sadayana Kola parantos ngadauh sopo al-Qadi Abu Suja Syekh Qadi tegasna Imam Abu Suja Ahmad ibnul Husain tegasna Imam Ahmad putra lanang Husain Ibnu Ahmad putra Syekh Ahmad Al-Asbahani orang kampung Asbahani radhiyallahu ta'ala anhu radhiya muga mikarido Allah sapa Allah ta'ala halai mahalur Allah anhu saking yaseh sa'ala wastaqon ni ingsun Sa'ala was ngenta ni ingsun salah menta Sa'ala was menta ni Sa'ala was menta ni ingsun Badul asdiqoi sopo sapalih piro-piro sobat Hafidahumullah ta'ala hafidah mugi ngaraksa Hum ing ya asdiqa sopo Allah Gusti Allah ta'ala halim halur Allah an amala ing yenta ngadamal ingsun muhtasaron ing kitab kang ringkes pil fikhi dina nerangkeun ilmu fikih ala madhabil imam Syafi'i ngatasé netepan kana madhab Imam Syafi'i rahmatullahu ta'ala alaih wa ridwanuh Fi goyatil ikhtisar dina pameakan ringkesan wa nihayatil ijajilan tegesna pameakan ringkesan yuqaribu kang ngagampangkeun alal mutta'alimi yuqaribu ngadeketkeun atawa yuqaribu ngagampangkeun kang kaya ngadeketkeun alal muta'alimi ngatese wong kang belajar apa darsuhu ngaderesna ya muhtasar wa yusahilulan ngagampangkeun tawa ya la yusahilulan gampang alal mumtadi ingatase wong kang kawit belajar
hibduhu opo nalarne ya kitab wa an uksira jeung yen kedah ngalobakeun ingsun pihi ing dalam ya muhtasar minataksimati saking piro-piro bagian wa asril hisali jeung pelenggeran pirang-pirang tingkah Fa'ajabtu maka nyubadanan ingsun hu ing ieu ba'dul asdiqa ila zalika maring ngarang ikilah kitab muhtasar taliban halna nyupri lit sawabi maring pahala rogiban tur mika cinta ilallahi maring ibadah ing Allah subhanahu wa ta'ala fi taufiqi ing dalam nulunganana li sawabi maring benar innahu satuna Allah alama ing atase barang yasau kang ngersakeun Allah qadirun iku kang kawasa wa bi ibadihi lan kalawan piro-piro hambane Allah latifun iku welas khabirun tur kang waspada wallahu a'lam bissawab alhamdulillahirabbil alamin.